Ya. Gelem dadi bos. Heeh, bos copet gak apa-apa ya? Lho, ngres setore nang kono. Nah, ya. Heeh, joget ya. Oke. Oke. Bareng, ya. Heeh, sing siji rene yo. Nah, sing iki rada resik Pak Dalang. Siap gerak, Mas. Heeh, madhep ning kamera. Nah, lah. Anu iki Aku piye, Mas? pendiam. Pendiam. Aku nek ngerti wong bagus ngene iki rahimku anget, Mas. Oh, iki apa dirahim? Rahimmu wis diangkat. Rahim kodok kok iso. Siap gerak, Mas. Heeh. Lala guyu-guyune. Bagus, Pak, ya Allah. Ngapa toh iki kok iso siap gerak. Nah, jenengmu sapa, Mas? Erik, Erik, sekolah apa lulus? SMK, SMK cita-cita? bos muda. Bos Bos muda. muda. Sik, aku takon. Rasane cedak karo banjir iki piye? Piye? Piye cedak karo aku iki piye rasane?